Sonten menika kula lan panjenengan badhe ngaturaken panuwun dhateng Gusti awit panen wonten ing mangsa menika sampun badhe kawiwitan, lan minangka atur panuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Mirah. Sonten menika ngawontenaken wiwit monggo kita sareng-sareng ndedonga dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi kanthi awit saking wiwit punika minangka saged dados raos syukur kita dhumateng Allah, dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Lan mugi-mugi kanthi wiwit punika ndadosaken panen wonten ing taun punika saged langkung sae, saged ndadosno rezeki ingkang halal, rezeki ingkang berkah, manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Lan mugi-mugi ingkang saklajengipun panen ugi langkung sae. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tadhhiruna biha min jami'i sayyiat, wa tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil almi wa barakatan fil rizki wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allah. Datang panjenenganipun ya Allah wonten ing dinten menika kula ndongaaken karono lillahi ta'ala dateng wonten ing ngriki menika karono hasil pantun wonten ing titi wanci menika. Alhamdulillah ya Allah panjenengan paring berkah anggenipun paring pemetu dateng kula sak para tani wonten ing ladan menika. Kagem Dewi Sri ingkang pangwaos sabin saha pantun wonten ing titi wanci menika, kula nyuwunaken srana kagem panjenengan sami karana kula saha para tani wonten ing laladan riki menika alhamdulillah dipun paringi sae mboten wonten omo ingkang tinedhak wonten ing pantun kula sedayanipun.